Selamat pagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare para sedulur di pagi hari ini? Ya, jadi sudah lama sekali Wong Klaten tidak upload video, tidak membuat konten para sedulur. Dan hari ini dino iki aku kepikiran pengen syuting meneh para sedulur. Kangen dek zaman dek ben syuting gawe film, ngomong dhewe, joget-joget dhewe, terus tiba-tiba dhewe pengen aku ya. Jadi hari ini saya punya keinginan pengen bikin film lagi. Jadi ini tadi aku kepikiran pengen apa kaya koncone kayak film dagelan Jawa meneh. Jadi karena beberapa hari aku rodok gabut, ora ndek kegiatan apa-apa lah iki aku meh gawe film meneh para sedulur. Khusus hiburan kanggo wong Klaten ya. Jadi ditunggu wae, iki aku lagi mikir-mikir ide konten, ide ceritane. Wae man-man yo, wis monetisasi, subscribe wis 2000-an lebih, tapi kok ora gawe konten. Jadi yo mergone iman-iman. Soale akeh banget iki dulur-dulur kanca-kanca sing mengejar 1000 subscribe, 4000 jam tayang, pengen monetisasi, kuwi rong iso-iso. Lah iki channelku wis monetisasi, gur garek syuting, ngeruk duit, ngeruk dolar saka YouTube, tapi kok males ya. Mangka dari itu, gandeng iki aku ya pas ora duwe duit, ekonomine ya lagi sulit bolo. Ya, golek dadi rezeki kuwi nyambut gawe saiki ora kaya dhisik ning dunia konter. Saiki aku kepikiran pengen gawe konten meneh. Ben apa? Ben channel YouTube-ku iki ben iso gajian ya. Oke para sedulur, dadi aku minta doane, minta dukungane para sedulur. Mungkin ono sing duwe ide cerita, ide-ide konten, ya monggo dituangkan ditulis di kolom komentar. Atau mungkin yang ada yang ingin bergabung, pengen konten bareng karo aku, monggo ditunggu responnya. Terbuka untuk umum siapapun dan dimanapun. Mbuh kuwi cerak adoh, kalau ada kesempatan monggo. Japri bosku, kita ngonten bareng, kita bikin hiburan untuk warga Klaten yang di Klaten dan di mana saja berada ya. Soalnya wong Klaten iki ono sing merantau, ono sing ning luar Jawa, ono sing nang Jakarta, ono sing Semarang, ono ning Surabaya, Malang, ono ning luar negeri barang ya. Salam untuk semuanya, sehat selalu. Mudah-mudahan hari ini tansah pinaringan bagas waras, sayem tentrem, nir ing sambikala, dilancari rezekine pokoke, dipermudah segala urusannya. Oke bosku, ngono wae ya. Ini pembukaan dari saya awal untuk memulai gawe konten meneh. Pengen gawe film meneh. Kangen zaman gaming bosku. Oke bosku, ngono wae. Matur nuwun. Sehat selalu buat semuanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.